Mahardikeng tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwaseh wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu. Sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng. Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi, Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan ingkang mawi ira-iraan Tinggir Ngeratu. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakan Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi wondene Pranoto Pakliran. Dipun tindakan Bapak Yoga Sakonco. Tata dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu anak Mas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakan Dimas Budiono Batak. Lekting katindakan Dimas Ladu Aldiansa wondene Pangrengga Busana. Dipun tindakan Dimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi Pesinden. Dipun tindakan Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto gending katindakan Dimas Hadi Prayitno wondene Wiraswara. Katindakan Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari dipun tindakan Dimas Ari Semprung, Roko Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sekuyung WM Audio
Inggih dipun pangersani Raka Mas Genthong kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan nggambaraken wonten ing Padepokan Mejagung. Resi Walang Sungsang ing dalu menika dipun paragani Bapak Begek Ari Warsito. Joko Warono katindahaken Adimas Eko Pranoto. Condrowati kaparagani Nimas Uut Sutriana. Wondene Condrosari katindahaken Nimas Tata Wulandari. Salajengipun gambaraken wonten ing Kadipaten Penarukan. Adipati Tunggul Wulung dipun paragani Raka Mas Andi Suratmin. Wondene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Sultan Trenggono ing dalu menika katindahaken Raka Mas Andi Prastyo. Tumenggung Prabu Semi katindahaken Adimas Abdul Sutopo. Sunan Kalijogo dipun paragani Raka Mas Anom Suharyanto. Wontene Sunan Kudus katindahaken Raka Mas Judek Prakoso. Salajengipun wonten ing Pantin Jepara Sunan Hadirin kaparagani Adimas Abi Rojali. Ratu Kalinyamat katindahaken Nimas Menik Widyawati. Ratu Semenanjung kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati. Ratu Kambang katindahaken Nimas Diah Maharani. Karebet Joko Tingkir ing dalu menika kaparagani Adimas Bagong Sutrisno. Wondene Penangsang katindahaken Adimas Beguk Wiyanto. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindahaken trio pelawak Wahyu Manggala, Cak Sendor, Adimas Rokim sarta Bapak Mogol, kabiyantu bintang tamu Cak Heru Sariman. Wondene mban katindahaken Si Ciu Arum Somplak, kabiyantu Siswak Indah Kalola. Mekaten kala wau para kadang budaya Sutrisno. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagotrah kulawarga ageng Wahyu Manggala namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng ngamirsani ngantos titi purnaning pagelaran. Dun Sarana
adikku Candrasari lan kowe Candrawati. Lamun to kowe saben dina graden kula ing Belaraga wis prigel wis wasis. Lamun to ana wong lanang sing bakal ganggu gawe kelawan kowe. Tak kira mengkone bakal kewirangan. Yen to ngerti tandangmu kaya ngene iki pindhane kaya dene serikatan yang berwarna. Kaya ngono to Kakang. Iki to ora ana kira sampean iki tak kira aku anggonku pola Belaraga. Aji Jaya Kawijayan sing tak duweni tak kira ora bakal kaya ngene to Kakang. Ora usah kandha kaya ngono. Wong mergo saben dina anggonmu sengkut greget. Oleh gegladen Aji Jaya Kawijayan lan Jimat Kemah. Siji wae tak kira ora ana sing tupangsuk. Saben-saben aku mlene pewarah kelawan kuwi. Kabeh mau kok catet ana ing pamikirmu. Sak temah kok catet sakjroning atimu. Nalikane kowe ngecake Jimat Kemah. Sing saben dina tak wenehke kelawan kuwi. Tak wene pewarah kelawan kuwi siji wae. Nyatane wit-witan sing kok tamani ajimu kae ajurmu mur pindho sak walang-walang. Kaya ngono to Kakang. Ning ngene ya Kakang Joko Warana. Akeh apa sing tak duweni Aji Jaya Kawijayan. Tak kira wae durung bisa sampurna apa kaya sing sampean duweni lho Kakang. Bagus. Yen kowe duweni pamikir sing kaya ngono. Ateges kowe isih duweni rasa kurang. Isih duweni rasa durung bisa. Lamun menungso kae isih duweni rasa kepengin bisa, sak temah pengen sinau lan sinau meneh. Pancen bener kok Kakang. Aja duweni rasa rumangsa kowe luwih bisa tinimbang kanca ruangmu. Iya, kabeh kuwi bener Kakang. Kula ning kene aku kepengin duweni Aji Jaya Kawijayan sing luwih saka kuwi lho Kakang. Perkara Aji Jaya Kawijayan sing luwih akeh mengko bakal tak wenehi. Mergo ana ing Bejagong kene godange ilmu, godange Jaya Kawijayan. Lamun to apa wae mengko disebut jaluk. Lamun aku mengko matur ning ngersane Bapak Resi Walang Sungsang mesti bakal diwenehi. Lamun to kowe wong wadon, mengko uga bakal tak lunturi Aji Jaya Kawijayan sing dilunturke Bapak Resi Walang Sungsang lawan aku. Bener to Kakang. Mligi kanggo kowe iki. Kita kanggo aku apa Kakang? Mergo senengmu ku ra gegemutan. Yo pancen. Mesti wae pengkone kowe bakal meranggulangi musuh sing luwih digdaya, sing luwih jaduk, sing luwih sekti Mahambara. Pancen bener Kakang. Kowe bakal tak wenehi Aji Jaya Kawijayan. Aji Jaya Kawijayan. Lembu Sekilan wae. Lembu Sekilan. Iya. Lah lembu Sekilan kuwi kabiasane apa Kakang? Aji Lembu Sekilan katiasan iku ngedap-ngedapi jare. Ngedap-ngedapi. Iya. Ngedap-ngedapi ini manggon. Lamun to musuhmu kae duwe pusaka sing ampuh bebasan. Ditamakke segara kae bisa asat gunung kae jungkur. Ditamakke menungso ajur mumur. Lamun to Aji Lembu Sekilan iki kok watek. Lamun to kowe digrojok sanjata 1000 bebasan. Nanging rumangsane mungsuhmu kae kena. Jebul kae isih kurang sekilan. Lamun to Aji Lembu Sekilan iki kok watek. Jebul kaya ngono kan. Katiasane kaya ngene iki Aji Lembu Sekilan. Iya. Nanging ngene ya Kakang. Apa meneh? Sampeyan iki lak ya ora lali to. Yen to aku iki wis prawan gedhe. Iya pancen wis prawan gedhe jan. Durung duweni bojo. Lah kok yen aku duweni bojo, duweni Aji Jaya Kawijayan Lembu Sekilan, ya kepiye nggonku nglakoni ngono karo bojoku Kakang. Lak ya ora kena to Kakang Joko Warana. Dadi wong wadon iki aja landhep dengkul. Lajur kepiye to Kakang? Pawadanmu gumathok. Lamun to kowe duwe Aji Lembu Sekilan, upama kowe carem asmara kumpul karo bojomu, karepmu ora bisa ngrasakne kanikmatane urip. Iya. Aji Lembu Sekilan yen to wis dadi temanten, iki ya aja watek. Selawase urip ya ora bakal kena, ora bakal ngrasakne kanikmatan kelawan bojomu. Dadi ora usah dinggo, Mbak. Aja diwatek. Iya. Ora entuk dinggo yen to karo bojo. Entuk dinggo yen to karo musuh. Pemranggulangi musuhmu. Ya matur suwun banget ya Kaya Mary. Ya mesti wae. Kaya njaluk Aji. Lho Kakang. Kowe tak weni Aji Welut Putih. Aji Welut Putih. Iya. Kok kaya iwak bae Kakang. Aji Welut Putih iki pancen Aji Sekti Mahambara. Lamun to kowe dikeroyok mungsuhmu 1000. Ya. Waton Aji Welut Putih iki kok cake. Kowe ape cekel mungsuhmu ora bakal kena. Ora bakal kena
Mergo saking lunyune aji welut putih. Oh, dadi yen aku arep dicekel lunyu ngono. Lunyu ora iso dicekel. Ning iki ana pengapesane. Ana pengapesane. Aja pisan-pisan kowe mlayu ana ing pawon. Aku aja ngasih playu ning pawon. Mergo pengapesane welut putih ki awulayan. Lamun kowe sawur karo awulayan, ya gampang anggone musuhmu cekel kowe jan. Oh, kaya ngono ya, Kakak. Wis ngerti? Wis No, gamblang, lan kowe uga gamblang. So, Kakak, lha kene aku matur suwun banget ya, Kak. Wis lumrah, lamun tok aku mene pewarah kelawan. Banjur sapa yen tok ora aku sing mene pewarah kelawan kowe kabeh. Lah, pancen bener kuwi, Kakak. Perkara gladen sawetara ki disisihke luwih dhisik. Mergo iki ana bab sambung karo kapribadianku sing bakal tak kandhake kelawan kowe jan. Ana wigati sing bakal kok kandhake marang aku. Iya. Wigati opo, Kakak? Apa sekirane kowe ora tau cedhak kelawan wong lanang? Tak wawas nalika aku manyeswa ana ing bejaku. Kowe durung tau cedhak kelawan wong lanang jan. Lah iya. Apa sekirane durung ana wong lanang sing nyocoki atimu jare? Sampeyan iki lak yo ngerti dhewe to, Kakak. Saben dina aku iki mung olah gegladen karo sampeyan. Nek sis mrene yo durung ana bocah lanang sing cedhak karo aku. Pancen kuwi bener, Kakak. Kasunyatane nganti dina iki aku urung tau cedhak karo wong lanang. Apa meneh kok duweni pacangan, Kakang Jaka Warana? Yen ngono pancen kowe wanita sing saklugu. Ah, Kanyatan nalika suwe aku manyeswa ana ing papan kene. Aku uga durung ngerti lamun to kowe cedhak kelawan wong lanang iki. Di, aku bakal kondok-dok. Tenane iki ana wong lanang sing karepe pengen ngemek bojo kelawan kowe sak karone. ana bocah lanang sing kepengin nyepek bojo karo aku. Iya, tenane suwe anggone nyimpen rasa tresno iki nanging isih mangu-mangu. Iya yen to mengkono ditampa yen ora bakal ndadekke wirange atine jan. Entuk bocah lanang kuwi seneng kok Kakang. Kowe durung ngerti wong lanang Durung kuwi. ngerti. Ora ana liya wong lanang kuwi aku dhewe. Sampeyan dhewe. Semune kowe kaget. Lah sampeyan iki gojek apa piye to? Cek kepiye? Ya mestine wae aku kaget to, Kakang. Tak kira sampeyan iki lak ya ora lali. Perkara Sampeyan lan aku lan si Adi Candrasari ki sapa? Lak murid antarane murid to, Kakang. Murid antarane murid ing Mojo Agung. Pangandikane Bapak Resi Walang Sungsang kuwi lak ora esuk. ya, aku isih eling. Kabeh wejangane Bapak Resma langsung sak. Lamun to siji lan siji. Seswa ana ing jago. Sing peparak wanita lan jago ora dikeparengake andung sing sia. Nanging kowe kudune golek seswa sing kinasih ana ing jago ki aku. Lamun to aku mengko madhep ana ngersane Bapak Resma langsung sak. Sepisan kowe gelem tak aku jadi kapan tanya. Wanita Bapak Resma langsung sak ya. Sampai
lan kowe contoh. Kang Joko Warono. Coba toto gagas kanthi njelimet. Kurangku ki opo? Upama rupa kok tandingke karo siswa kang mapan ana Bejagong, aku ora kalah bagus. Upama bondo donya kowe ngerti dhewe. Sapa Warono? Kadang Hadipati ana ing penarukan. Lamun tok lakon, kowe lan aku urip bebrayan kang sesifat jodohan. Aku duweni kapitayan, uripmu bakal tak jamin mulya mengko. Kang Joko Warono. Pancen sampeyan ora duweni kekurangan apa-apa. Bagus ya bagus. Gagah ya gagah. Lah ngono kok isih ra gelem jan. Nanging ana sing kurang, Kakak. Isih kurang. Kurange dumuk ning Apa ndi? siji? Isih kurang siji. Coba mengko tak dandanane apa kurange jare? Ngono ya Kakang Joko Warono. Kurange sampean, kurang aja. Sampeyan iki kok yo aja ngono kok, Kakak. Apa kleru? Lha ya mesti wae kleru. Lah kowe isih prawan, aku yo isih Joko. Lamun to aku nyerot nyosor kowe apa yo kleru? Yo ora ngajar kok. Upama kowe ndek bojo, ora bakal tak sosor. Sampeyan iki ra tak saya mendho kok malah tak saya Saiki Joko gumantung. Kakang Joko Warono. Aku njaluk pawangsulanmu sing gumathok sepisan meneh. Kowe gelem dadi bojoku apa ora? Nganti ku kutip jagat aku ora gelem Kakak. Ora. Madeni wong iki. Awake do kaya sapi Brahma. Iya. Mboten napa-napa to. Ora apa-apa piye. Lho, lha napa? Mau ana swara maktis ngono jare. Malah kula Walah jajali. Nek yo. Jebul pecah sitok. Ampun-ampun gadah setunggal mawon kok. Eh, Setunggal mboten napa-napa. ora ta. Kula niku dereng rampung andheku nggladi Adi Candrawati lan Candrasari. Kenging menapa jenengan nyaru anggen kula gegladen, Bu. Candrawati Candrasari. Iki kula Bapak. Kowe kok pating jlerit, pating bengok ki ana apa tenan? Punika lho Ki, Kakang Joko Warono Bapak. Kene Kakang Joko Warono. Kakang Joko Warono menika nembung tresno kalih kula. Malah kapara, kula kalih Ki Adi Candrasari badhe dipun praosa Bapak. Bapak, aduh, Bapak kula dijiwit bokonge Bapak. Kowe iki tenan ta ora kandha kaya ngono. Saestu Bapak. Dadi kowe arep diprawoso karo Joko Warono. Joko Warono. Nggih. Lah menika lho Ki bringas-bringis. Bener Joko Warono. Pripun? Kowe arep prawoso Candrawati lan Candrasari. Panjenengan nggih pitados kalih aturipun Adi Candrawati Candrasari. Nyatane bocah loro pating kemah. Kowe kangkang Menawi wonten perkawis kedah dipun tintingi saderengipun. Menawi panjenengan badhe duka kalian kuwa mangkenipun badhe rugi. Klentu sedaya aturipun Candrawati Candrasari. werune nggon endi? Panjenengan dawuh kalian kula kados pundi? Supados gladi Adi Candrawati dalah Candrasari. Bener. Sahrene sadurungipun gegladen, rumah selungkrah badanipun Adi Candrawati lan Candrasari menika nyuwun pijet. Lho, napa lepat menawi kula menika mijeti Adi Candrawati Candrasari? Mboten Bapak. Oh, iya ngono. Lho, pancen ning awakmu kesel iki ya njaluk pijet iki ya sing padha wong wadon. Ngaku. Ora njaluk pijet kok karo wong Nggih. Jenengan menika pun perkawis kalian Kakang
kena kowe ngapusi yen karo wong liya. Ning yen karo gurumu Walang Sungsang, aja pisan-pisan kowe wani dura. Yen kowe pancen dura karo aku, yen tak sepatani kowe bakal cilaka. Ampun. Nggih, mboten badhe kula tutup-tutupi, Bapak. Sarene panjenengan sampun ngertos sedaya. Menawi itu mindak kula kalian Adi Condrawati Condrasari. Bila saiki menika kula nyuwun lilahipun Bapak Resi Walang Sungsang. Sarene kula sampun kebacut tresna kalian Adi Condrawati lan Condrasari. Kula nyuwun dawuh kuwi griya Bapak Resi Walang Sungsang paling lilah dateng kene. Joko Warono. Nalika wiwitan kowe kepengin nimba ngelmu ana ing Pejagung, kepengin meguru marang aku, kowe wis tak kandhani apa? Wis dadi paugeran utawa pranatan ing Padepokan Pejagung, murid antarane murid lanang lan wadon iki ora kena padha nganakake sesambungan tresna. Yen ngono kowe wis wani ora arek tatanan ing Padepokan Pejagung. Mula kanthi iki Joko Warono, wiwit dina iki kudu mbok pisahake aja nganti mbok bacutke nggonmu bakal seneng kelawan Condrawati Condrasari. Napa panjenengan mboten welas kalian kula, Bu? Kula tresna kalian Adi Condrawati Condrasari. Mila saiki menika kula badhe mbacut tresna kalian Adi kekalih kula wau, Bu. Cukup yen kowe ora kena tak ndakake. Wiwit dina iki aku ora sudi darbe murid kowe kudu minggat saka Padepokan. Bapak Resi Walang Sungsang kersa njabel menapa ingkang dados pangandika panjenengan jalaran kula tasih betahaken panggala wentah panjenengan. Yen sira isih kepengin nutukake nggonmu nimba ngelmu ana ing Pejagung, kowe kudu ngestokke gawe guru, aja nganti mbok batutke nggonmu seneng kelawan Condrawati Condrasari. Iki badhe kula pambeng menawi kula badhe anggadhahi raos tresna dhateng Adi Condrawati lan Condrasari jalaran. Sedaya kula wawas saking kula nuruti ubale manah ubale kanepson ingkang manjing sakjroning manah kula mila saiki menika Bapak. Kula cuwun kanthi sanget mugi Bapak Resi Walang Sungsang paring pangapunten dhateng kula. Wadon kowe mbok mareni tumindakmu, aku bisa aweh pangapura kelawan kowe. Warono, kula janji kalih panjenengan boten badhe kula lajengaken menawi kula tresna kalian Adi Condrawati lan Condrasari. tenang. Estu. Ya, Joko Warono, tak apura kabeh kaluputanmu. Ya mung wae tenane ngerti ya kowe, Joko Warono. Menapa Bapak Resi Walang Sungsang? Tenane kowe lawan ulunmu. Nak Mas Dipati Tunggul Wulung dikurokake supaya nimba ngelmu ana ing Padepokan Pejagung. Iki mergo Kang Masmu Dipati Tunggul Wulung iki duwe gegayuhan luhur. Kang Mas Hadipati Tunggul Wulung Ya. anggadhahi gegayuhan ingkang inggih. Bener. Lajeng menapa gegayuhanipun? Sepisan kepengin balikake kajayan ing Praja Majapahit. Dungkap kaping 7 pancen kepengin ngowalake pranatan saka ing Kasultanan Bintara Demak. Yen perlu Kang Masmu Tunggul Wulung iki kudu bisa dadi ratu. Wong-wong Demak kudu dadi anggan ing Kadipaten Penarukan. Menawi ngaten kula jumurung kalian lekase Kang Mas Hadipati Tunggul Wulung. Nah. Menawi badhe mengkang pranatan saking Kasultanan Demak Bintara saya badhe mangsulaken kajayan wonten ing Kraton Majapahit. Kok menawa iki sak dungkapan meneh
Kang Mas Dipati Tunggul kula bakal Badhe rawuh Jagoro. Kula ingkang suwun. Muga-muga Kang Mas. Mas Dipati. Saderengipun ingkang putra nggih murid panjenengan matur langkung kathah. Namung bekti kula mugi konjuk. Ya. Ndak tampa ora liwat. Ya mung pangestune wong tuwa wae kebat tampan. Kula tampi mugi ndadosaken teguh yuwana kula sak laminipun bisa. Nanging nuwun sewu Guru. Kados pundi kadang kula anggenipun nyecep ngilmu wonten ing pejabat. Ora susah aku dadak kandha. Mumpung iki bocah ana kono. Wilas pantes gawa rasa kanggo tamba. Dimas Warono Kang Mas Hadimati sliramu sing tak gadang-gadang sliramu sing tak domo-domo. Sak wanci-wanci lengsereng pun kakang sangka ing Kabupaten Penarukan ora ana liya mung sliramu. Matur sembah suwun. Ewondene Kang Mas Hadipati Tunggul Wulu. Menika migatosaken kalian urip kula. Banjur kepiye? Nggonmu nyecep ngelmu ana ngersane Bopor Siwalang Susang. Kang Mas, menawi nalika kula nyecep ilmu wonten ing ngersane Bopor Siwalang Susang, kula kinten datan nemae Rubejo. Saben-saben Bopor Siwalang Susang menika paring dawuh, tartamtu kula mboten badhe leruh tansah sendika angan-angan. Kaya ngono. Apa ya ngono kadangku Candrasari, Candrawang. Sing menika leres kok kacek-kacek kados kangkul. Aja nganti sliramu sak lor ngapusi kawan pun kakang. Boten. Ayo kono padha ngaturke bekti ya. Kanjeng Adipati Tunggul kula. Iya kepiye Sakrawuhipun panjenengan wonten ing Padepokan Mojoagung. Kula ngaturake sembah sungkem kula Dak kadang. tampa puja pangestu kuenggal tamanana ya wong ayu. Kula tampi mugi ndadosaken tego kahyuan kula Kanjeng. Ayu tenan. Matur suwun semanten mugi kula lho Kanjeng. Iya. Kula nggih ngaturaken sembah sungkem pangabekti mugi. Dak tampa wong ayu ya pangestu wae enggal tamanana ya. Sanget anggen kula mugi-mugi ndadosaken jijimat kula. Bejo lho Bopor si panjenengan. Iya nggih. Kagungan murid ayu-ayu sing tanpa cacat. Nggih. Bener. Nanging nun sewu Bopor. Ngantos kula tumapak wonten ing Pejagok. Yektosipun wonten tandha pitakan ingkang sak lebeting manah. Yen pancen ana wigati lan pangunek-uneking jroning arasaning batin coba enggak diblakakake. Bopor Siwalang Susang. Ya, Penarukan menika kabawah perintah ngersa dalem Kanjeng Sultan Trenggono ing Bintara Demak. bener ora klet. Niki sampun tigang ramban ing Demak Bintara ngawontenaken pisowanan agung. Kula mboten sowan. Monggo Guru. Kula menika pinangka saka guru adeke guru wonten ing Kasultanan Demak. Menawi tumindak kula kedlarong-larong boten jangkepi saka guru wonten ing Demak Bintara Tanurunga. Tiyang Demak Bintara ndak dhateng kula. Salah sawijining saka guru sampun singklar saking tanggung jawab. Nanging saben-saben kula badhe jangkahaken suku kula tumuju wonten ing Demak Bintara sowan ngersa dalem Kanjeng Sultan Trenggono. Bopor Siwalang Susang nyandhek dhateng wekas kula. Menapa ingkang dipun kersakaken Bopor Siwalang Susang wedal sak menika ingkang putra Tunggul Wulu nuwun dawuh. Lah Mas Dipati Tunggul Wulu. Nggih. Apa sebabe saben pendak suatu pisan kira bakal netepi wajib asok blondong pangarep-arep
asum upeti pinangka darmaning Bupati Anjan ana ing Kasultanan Bintoro Demak ing kono tansah tak candhet. Coba saiki iling-ilingen marang lembaraning sejarah. Nggih, terus pundi? Kang sira jumeneng pinangka adipati ing Kadipaten Penarukan. Iki apa peparinge Sultan Trenggono? Nggih. Menawi panjenengan paring dawuh kantos ngaten. Boten Sultan Trenggono ingkang maringi palenggan wonten ing bumi Penarukan. Nanging Sinuwun Prabu Brawijaya Kertabumi. Ya, kula saka kuwi nak Mas Dipati. Iya. Mongko kalungguhan iki Praja Majapahit wis berubah palata dadi lemah. Lho yen sira iki tansah deku-deku ana ngersaning Sultan Trenggono ing Kasultanan Bintoro Demak. Ngendi dununge darmaning kawula kelawan sesembahan ing Majapahit Sinuwun Prabu Brawijaya. Saka karep ya. Tinimbang kowe iki dadi anjan ing Kasultanan Bintoro Demak luwih prayoga wiwit dina iki ngowalake pemerintahan ing Kasultanan Bintoro Demak yen perlu mandiring pribadi ing angka loro saka karepku sira bisa mbalekake kajayan ing Praja Majapahit nak Mas Dipati Tunggul Wuluh. Atus ngaten. Menawi ngaten kula matur sembah nuwun dening Bapa Siwalang sungsang pisan sesorah dumateng kula ingkang angka kalih ngemutaken dumateng sinten Dipati Tunggul Wuluh. Nah, Menika laskar ing Praja Majapahit. laskar Majapahit. Medal sak menika Trenggono dados sultan wonten ing Demak Bintoro. Sedaya kala Sampradara pawekaning wong-wong Demak Bintoro supados kula mboten mungkih-mungkih perkara rebahipun Praja Majapahit. Kuwi pancen Ngaten. Panjenengan pinangka kasuksen. Sepisan kula ngwalaken pranatan ing Majapahit ingkang angka kalih balena ing Majapahit. Balena. Iya. Niramu aja wedi kangelan. Saiki toto-toto ngiripto prajurit sangka ing Kabupaten Penarukan sak akeh-akeh kecak perang ing Demak Bintoro. Mas, menawi panjenengan pitados ribane pun monggo panjenengan pirsani wonten terang-terang kono Mas. Nandrawati Jandrasari. Tak jaluk nganti banget. Kowe kudu sabyantu lawan kakangmu Joko Warono. Sampeyan Maju ing Palanggan. atos ngaten. Ya. Kantor wacan dawuh panjenengan kula ngestakaken monggo. Tindakan. Nuwun tambahin pangestu. Ya, Yang hati-hati ya diajeng. Bapa Siwalang sungsang. nak Mas Dipati. Perkawis semenika kula mboten saged kendel kemawon. Kula badhe ngulati lampahipun kadang kula waron. Ora nemongake sira. Aku kok pengen jabat lakune. Menawi monggo sesarengan proporsi. Kabeh prajurit ana ing Kadipaten Penarukan.
Pancen sengaja kowe tak lumpuhke ana ing tengah alun-alun. Mergo lagi wae aku nampa dawuh. Saking ngersane Kang Mas Adipati Tunggul Wulung. Lamun to dina iki uga kowe bakal tak kanthi tumuju ana ing Kasultanan Demak Bintoro Mengkang Pranatan. Yen perlu Demak Bintoro dirubuhke dina iki. Apa sekiranya syaganing prajurit saka penarukan wis sak tata kabeh. Sampun. Haji, maju ning pengarepanku. Ora ana sing tak pitoyo budhalke prajurit-prajurit penarukan tumuju ana ing Demak Bintoro mengjaba kowe. Iki dina uga budhalke. Para tamumu. Siap siaga makarya. Ngesti sanjata lumaksana magita-gita. Ajo! Sing tak jaluk sumpah prasetyamu tumrap ngadegaken penarukan. Dina iki kecak perang ana ing Demak Bintoro. Tanjung! Pancen aku ora ulah lawan kowe. Sapa Rogo Semi? Yen ngono jeneng sira ora pangkling lan aku gumun banget lan kowe. Sebab opo Rogo Semi? Saiki wis katon dewasa, wis katon bisa nggone ngadi busana. Matur nuwun ewon dene kowe ngalembono kelawan aku. Tan bedane kuwi. Kowe gagah piteksa pinangka agol-agole Senopati on ing Kasultanan. Ora usah dadak kok alembono, wis padha ngerti yen to Prabu Semi iki pancen kabeh mau kasunyatan kowe ngono. Sekoarono. Piye Prabu Semi? Mestine ndadekake tandha pitakonmu mergo nganti aku tumapak ana ing penarukan ngirit bergadaning prajurit. Ora kleru kabeh kang dadi pitakon. Iya. Tenane aku kaget nalika kowe ngirit pirangane prajurit Demak Bintoro. Iya. Kamangka iki ana tepis iringe penarukan. Tenane sedolan karepmu bakal tumuju ning endi Prabu Semi? Mung mundi dawuh dening Ayan Dalem Sultan Penggono. Aku keng kapatah tumapak ana ing Kadipaten Penarukan Wigatine manjihake bab perkara ora suwane Kang Mas Tunggul Wulung.
sawetara wis telung ramban dhewekne ora netepi wajib sowan ning Kasultanan Demak Bintoro. Dadi kabeh mau ndadekke tandha pitakon. Wong-wong Kasultanan Demak Bintoro ora sowane Kang Mas Adipati Tunggal. Kaya ngono Joko Warono. Prabu Semi, Piye? bakal tak wenehi pawangsulan sing gumantung. Dadi jeneng sira keng weneh pawangsulan. Ora clear, Ora dadi boyo pangopo. ora dadi boyo ngaputeran. Sepisan kabeh mau tenane mesti sengaja. Sepisan pindho nganti ping 3. Kang Mas Adipati Tunggul Wulung kae ora sowan ana Kasultanan Demak Bintoro. Mung mergo pengen ngungkang pranatan lan mandireng pribadi yen bisa bakal balik ke kajayan ana ing Praja Majapahit. Cetane Kang Mas Tunggul Wulung iki balela Ora clear. pengen mentang pranatan ning Kasultanan Demak Bintoro. Jlentreh kaya ngono. Pengen balekno kajayan ning Majapahit. Joko Warono. Piye? Kowe minangka sedulur. Iya. Apa ora bisa ngelingno marang sedulurmu Tunggul Wulung? Malah aku ngombyongi apa kang dadi lekase Kang Mas Adipati Tunggul Wulung. Dadi kawerananmu lho. Joko Warono. Piye? Wektu dina iki Majapahit iki wis brubuh. Wis warata dening lemah. Tangeh gendong lamun sedulurmu bisa balekake kajayan ana ing Majapahit. Ora ana barang kang mokal. Lamun to menungso kae gelem budidaya. Nanging yen pancen menungso kae ora bisa netepi darmane prajurit, Iya, iya. gegayuane kae bisa diarani ngipi sakjroning melek. Lamun to jebabah depane lemah, iki bisa diarani sengara klakon. Kula suwi Prabu Semi. Apa clear? Lamun to kadangku duwe gegayuan pengen balik ke kajayan ana ing Majapahit. Dadi kuwi pawangsulan sing gumathok Iya. dening Hadipati Tunggul Wulung. Ora clear? Dadi kawerananmu tumekako ning Kadipaten Penarukan iki wis entuk purba dalah wasesa. Kalamun ora bisa tak purba, kelakon Kang Mas Tunggul Wulung tak rangket. Yen bisa jebolen bareng ngono.
Nganggo sikil tro. Iki nganggo sikil. Nganggo patak. Lho. Sikil. Sikil. Ha, mate lho. Sikil. Weh, Kak. Sikile wae cekak. Nggih. Siji, loro, lu apa kuno? Loro waktu semua. Siji, loro, lu. Lu. Liru kowe keton kok iso. Telu. Pas lo di loro, telu. Malah di. Lu. Papat. Sakilan. Papat. Neng oyot. Nyambut.
gege. Ngene iki apa? Aja kok ngene. Wis entuk lho. Iki nek bojone ngene gak usah. Alah. Sikat men, sikat.